Assalamualaikum, Dik. Aji. Waalaikumsalam. Tuh. Piye kabare? Apik. Berkondi iki? Omah Dolan. Oh, ya saya mlebu sik. Hei, kepiye? Minggu iki kaya dolan ning ndi? Loh. Aku ya bingung berenan arep menyang endi. yo coba request padha pengen dolan ning ndi. Penake ning ndi ya? Lah piye nek dolane ade menyang Selondo wae? Wih, ide apik kuwi. Setuju. Kapan awake dhewe budal? Oke, esuk-esuk. Oke. Cah, padha luwe gak? Padha cah, berarti mau kowe sing luwe. Ono penganumu. Ayo awake dhewe tuku panganan ndek kono. Waalaikumsalam. Ajeng tumbas napa, Mas? Itu apa, Cak? Aku wis tak karo gorengan ya. Ini kowe pesen apa kuwi? Aku mesen es teh karo roti aku. Ini kowe go. Aku es teh karo gorengan ae. Jadi es teh papat nggih. Nggih. Dirantos kecap nggih. Ini es teh papat. A few moments later. Sampun Mas. Es teh sekawan kalih gorengane 6 nambah jajan kalih 12.000. nggih. Nggih, Mas. Hei, awakmu. Ana opo? Hei, nyapa kowe buat sampah sak karepe dhewe. Apa mergo ora enek sing delok? Lah iya, buat sampah kok sak karepmu dhewe. Piye karepmu kok ngatur-ngatur awake dhewe? Kowe sapa kok ngatur-ngatur awake dhewe? Ya ora ngono, Cak.
Mas yo kowe urip ning alam donya iku kudu iso njaga lingkungan lan nglestarekne lingkungan. Lah yo Mas yo mbak sampah sembarangan bisa dadi banjir. Dadi sapa sing salah? Yo sih betul bisa awakmu. Ayo, wis dadimu sampai bareng-bareng. Ya. Ayo. Yuk, yuk. Balen Mbak sampah sembarangan. Nah, terat. Iki aku yo. Tolong ya, Bu. Tapi aku cuma boleh nangkuk.